Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Piye, Gong? Karo rupaku gila apa ya? Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora. Sirmu agawata sawala katakawaya katiwisya wisabari tile bakai. Puyer watra ora isih kuat aku isih kuat. Apa diketik kemarin tile kamajen. Tulis aduh buku di mana. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Kada kabasya kada. Akan terjawab kada kada kabasya. Mongko ngono dadi nggo dolanan. Piye, Pak? Ora mbles buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora. Piye, Gong? Karo rupaku gila apa ya? Piye, Gong? Karo rupaku gila apa ya? Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngapa iki jenggote coba ati ngapa iki? Ya men dingu kok ora entuk dipatang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Kakak apa kaya? Kakak jaga apa silate? Kakak tahu kecil kakak mana? Betul, non. Mungsuhmu ini. Lah pripun? Rene. Kakak dik begila siapa ini apa? Mumet. Piye ra? Kakak tahu aja lah tu. Segabak ketela siapa ni? Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kaya Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jakali. Agak betul di sini. Agak kecewa juga seleket. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak aku ada tau. Agak tu. Agak tu piye? Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya.
Patene kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agama iki. Iso nulis ora? Nulis. Agate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso, akate iki iso. Ha, iso nulis ora? Agate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agate. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Agate. Agate lede kecil masih. Agate. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh ya, aku Petro. Aku. Redukan kesilaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kada ya. Akade. Aku bener akade. Tulis. Kada begini. Iya. Aku Bagong. Kelapa apa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sama kata kebaya kata bisa sebari tidak pakai. Puyer Patro? Ora isih kuat aku isih kuat. Kembali ngedek kembali ngedek. Tulis aduh buku di mana. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Kata banget. Atau kemasih kata. Akan terjadi kata kita kemasih. Mongko ngono dadi nggo dolanan. Saake ya, heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa, wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ayo wis. Wis lumayan entuk-entukan. Yen copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocahane do. Wah, Petro iki bangeten e. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Petro dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu? Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Harukaca, Kakang Turjo melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo, Mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap-menjep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis
gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora mbles buyak kecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu Gong ora ngelek-eleki ora. Ih. Piye Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote banget iki ngopo iki? Ya men dingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Sira irungmu iki lho, Sira. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifatku ping ndak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mata jam ora yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e rene. Ayo arti apa iki? Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki Petruk. Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang Mega Nurjambles Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing mepalangi kridane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah Werkudara
Sapa siswaning Begawan Dara? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Waduh. Waduh mati aku. Maning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti uwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken Triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena ana jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara.
sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna? Menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugia keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang. Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wae iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusane glandeng nang kono. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggres muni panung maning salep jajalanat ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane nganti pat.
ing Ansamar pamoring sukma sinukma ya winaya wing ngasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging wing bakal tak gawe wirang keclorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Parat. Yoli binatang panumpaning jajalan durung bapak kulitmu durung putong barang ngelepaske pusaka kaya wong jiring getih wedi mati Jayang Sekti ayo tantangan nata Mantura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petruk ngopo kowe ngene kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petruk apa nangis mikira? Mikira Petruk. Lho. Lentuk nandi Petruk kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe isa wae ndak wonge krungu masa didol wae yo hus didol jengkulmu ora larang lho iki larang iki bendara e ana wis kaya ngene nggo abrak apa malah ngentek-enteke wedhus engko ya ora kaya mikir kan Petruk ana ngopo Nun sewu Den, Mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa, Petruk? Petruk iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku iki. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya.